Dodone. Aduh, boy. Ngorek pur boy. Ripo iki tawuran wis ora ngecek-ngecek kowe. Ya ora sana le, wong nyok tinjo kok diserang. Dah telepon, wong nyong nang omah. Boro telepon langsung diserang, Lah iki ajik nang apa? dikepuk watu dodone. Dodone arang keparat bet kobra kok. Dewe untung le. Aku ora ono persiapan blas. Esek nyante. Genge langsung teko kroyok rombongane dhewe. Tenang Juk, esuk gluru bae. Siap, Ble. Sorry boy. Sorry le. Aku kepeksa ora iso milu. Acara esok. Wis Juk, kowe ora usah mikir kowe, sing penting kowe ben waras dhisik. Ya cek ke atasane nyong karo kanca-kanca. Suwun le. Suwun boy. Usane mukur berusaha waras karo ndongokne sampean padha men slamet iso ngatasi geng kobra sing gawane gawe onar nang kampung. Siap. Ora usah ngomong dulu. Kopi ini diombe ora ono tunggale kowe ono ne kopi mbu. Wah, boy, Juk, diombe kowe. Aduh, anyes iki kanyesin ora iki. Oh, boy nyakimutan boy. Kowe motore esok di gowo. Siap cek. Besok pokoke esuk diguru men iso ketemu nang ngene. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lebet. Paling penting kowe waras. Pak, Ana apa lho? kan mulai kan mae. Ono apa sih sore kok ribut kon geling barang. Mulai, Pak. Yes, yo. Yo. Isnya beli. Oke. Terima Ya. kasih. Terima kasih, Om. Yuk. Yuk, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sing mendong ceki mulai. Ojo, beli. Ah, kowe gelo wingi ora melu kowe li. Lah priye meneng lek wong nyong wis janjian karo wong arep nglondong kayu. Nah, tapi ra kudu janjine wae ra li. Lah Kudu harus ditepati ra. ya mulane kuwi lek mangane nyong wis janjian karo wong tak tepati. Ya nyong sajane gelo ora melu lek. Janji karo wong kowe gampang li. Aja gampang lek sing arane wong wis janji karo wong wae urusane karo sing gawe urip. Janji wae kaya utang lek. Ya. Lah priye lek ana sedo sing dikeprok watu pra lek? Ya sido, remuk kae nang omah dadane. Sapa lek sing dikeprok watu lek? Jombo kae janggote kaya wedhus kae. Oh, kok celok aja gak lek? Wah, kae di. Gagal jantung mbok ora kae. Ora sirahe season lek. Men remuk meneh dan pora. Mbok kae wong sing anu awuke ora titis ora kok. Ora kowe season sing ngeprok lek. Lah wong aku wis diraya caloro kok ora caloro nyong layine ora kotel kok. Lek saiki esuk pasang strategi lek. Nyong juengkel temen karo kae mantan mandor kae sing arane bule-bule kae. Wah, lah kok bersisan kae ndi yo. Lah kowe sih lek wingi malah lunga wae. Wis pura-pura gampang esuk wae. Ya mbuke nang endi iki di? Embo mau mlebu ngomong arep ngeseng ora metu-metu. Ah, kaya cok dolanan sabun iki ndi. Lah wong bujang ya maklumi wae ra lek. Wah, au. Bu. Ana apa, Bos? Walah kowe ngeseng karo mangan kok, Bu. Ora iki nemu nang mburi, ora tak pangan. Wong kok ora kena rumpan sithik. Apa-apa, masa do ribut. Pangan di, pangan, Bos. Ayo, Enak beres lagi. iki. Wah, enak ya lemu. Temu iki barang temu. Iki sing goreng sapa iki, Bos? Enak temen, Bos. Simak kae nang mburi. Oh. Enak kok. Heeh. Mulane tak copot, Bos. Mantap iki lek. Kowe ono nempan melulu kok. Delok orkes wenjo ketua. Ngendi? Nang kampung Suwagu ngono. Rame po. Ramene pur beres. Ayo. Kampung Suwagu. Ya, Bu. Yo, iki ndak Mbak, Bu. Makan. Jero deket. Ora kok sisa nonton. Ora usah. Ora usah. Ayo kalau makan nonton wae. Sapa ngerti ono boy nang kono rombongan boy. Ah, hajar wae, hajar. Oh. Yo. Yo. Kok saya tahu tak aku tak salin sih tahu. Ah, ngono ketua saleh deket.